Rahayu Katur dumateng para kadang putra Rama wonten pundi kemawon. Atas nama para kadang putra Rama Kabupaten Tulungagung saking web profesional channel kula ngaturaken derek bila sungkawa kunjuripun Mbah Slamet Surabaya Bini Sepuh Putra Rama ingkang sampun kapundhut sowan Kanjeng Rama Heru Cakra inggih Gusti ingkang Maha Suci. Kula atas nama Kadang Putra Rama Tulungagung saha web official channel derek dedonga mugi-mugi Mbah Slamet ingkang sampun kapundhut sowan Kanjeng Rama Heru Cakra inggih Gusti ingkang Maha Suci dipun ngapura sedaya dosa kalepatanipun, dipun paringi kasampurnan jati sejatining sampurna, asalipun suci wangsul dumateng suci. So kula nderek dedonga mugi-mugi putra wayah keluarga ingkang taksih katinggalaken wonten alam dunya pinaringono tuntunan saha pengayomanipun Gusti ingkang Maha Suci inggih Kanjeng Rama Heru Cakra. Para kadang putra Rama kita sedaya sebagai putra Rama menyadari bahwa proses untuk kembali kepada Kanjeng Rama Heru Cakra itu semua putra Rama sampun menyadari, dan kula yakin sedayanipun bahwa putra Rama sedayanipun sampun siap sumadyo mempersiapkan diri